Ramu. Moa incoming. Dun. Yalah, kamu tinggal lihat emang. Lah kumangesa ora pamitan no. Kali le aku. Nemu pamit ya apa lo? Wah iya lah. Ya apa-apa kok ngerti lo. Lu gua kan tolek ke umum. Gua kok kono ora dintek lho. Ini ae lek. Apa grewangi kita le? Kesel ya kamu. Kenapa lo emang kerja apa? Kerja apa? Mantul lo apa kamu? Ora apa-apa le, sing penting nyambut gawe sing halal, sing berkah barokah. Yo halal. Nyambut gawe sing penting ora gengsi. Wong urip ki lek demen kaya harus kerja ya. Oh. Yo sembarang lah. Wis sampe porong le mu kerja kuwi nggon kerjanan kuwi. Wes, Wes, emang wes. yo kapan ngono lek wis ora udan, wis panas ndak nek udan. Tak kon ngrai kopi le, kopine wis tuwek. Gawaran. Kopi sing wedang ku lho le, ora kopi coklat, kopi sing Wah, ora wedang. tau wedangan no. Yo ora ritek lho le ya didol, kok kena-kena gitu ku panganan ngono lho. Masih kurang ngopi Kilo ya. piro lho saiki? Lek sing kopi iki kok anu ki 70 75 le karo api eleke. Ya Ayo. wong tani ki asile ya dirai. Didol gitu ku panganan, apa butuhe. Diane, Mak. Kapakne. Kothok wite, ngene-ngene kan anu to. Mrutuk Yo kabeh ngono kuwi lho le, yo sabar lho. Ngerah tanduran nek ngono pra yo cures to. Yo ndang teh. Apa ngerti lek tahun ngarep ki malah regane sekilo 5.000 nung ya. Yo ora ngono soal rego semono lho yo lek enek dhewe yo butuh gekne kopi. Mental lho lek kowe ora arep kopi rumah saku kok yo kaya gelem to. Aku jegene ngurip ning kene pangisi ora tau digekne kopi. Yo aja mengharapne mae wong lho le yo lek arep ki nek mae dhewe ae. Sik to. Aja le mesakne Ora le. kucinge prenges iki. Aja. Kok turut kene? Paling iya yo kucing urip lho le yo dolan. Le, Woi, sanggup ora lho le kon ngerai lek wis terang. sanggup. Lah yo didol kena irone dhuwit to le. Ora nek kucing. Kowe buruh yo dibayar dhuwit, iya to? Iya. Engko nyambut gawe nggone dhewe. Oh, bayaran. Asile didol. Yo didelokne dhuwit, ngono lho le ya. Ya. Yo lek ora cukup dhewe yo digolekne kanca kok. Gelem? Sopo ngono? Iya ya wis gampang, sing penting kowe sanggup ya. Ya maneman lho le lara dirai. Wong wis abang-abang. Dono. Kucinge lek padha prenges. Ya ngono kuwi to. Nyati nek prenges dadi. Kok kancamu mbok bandingne kucing. Lah ya tiyo nek prenges. Lah lek awakmu kaya apa le? Heh? Awakmu kaya apa lek Kaya ngene kancamu wong kaya apa, kucing. Mbah, sing iso Aja ngarani ngono wong kuwi. liya. Aku mesakno aja dibanding-banding. Ngono lho. Aja le ya. Sing iso ngarani mek wong liya. Kowe lek mbro ning endi to le? Aku kok kowe pura-pura ora ngerti nggone Lon sapa. kali kan. Tapi piye makmu piye lek buru ki makme piye? Mame ya dimplok to. Ndak, maksudku ki kowe ning omah ora tau maem, apa oleh maem wis warep ngono lho maksude ki. Wis ning omah dipangan apa? Dipangan yo panganan kowe ki kok iso jan ngenteng ning ngono to. Eh. Yo aja ngono kuwi lho. Jarak lek janggilan koyo kulup. Arep to le tak kulup le tak eseng ki wis. Piye lho le, sok kapan sanggupmu? Lah. Kok iso sampe sing tak. Ya ora apa-apa, kowe kan ndang tak takoni ya gendang ngomong ngono gendang golek kanca. Lah penake kapan? Ya kowe longgarmu kapan? Pokoke wis terang. Kancamu sapa sing pengen kok jak ngomong-ngomong. Lah kok kowe ta sing nyauri? Weh. Kowe iki yo ngono kuwi lho lek kon ngomong ra ndang ngomong lho. Diterangi kapan nyakira ro? Wis waya-waya terang lek kancamu ki cedhek. Terus kok parani kok jak ngono lho le. Iya. Kira-kira sapa ngono maksudmu sing mbok Ya lek bocah gampang. Pokoke enek sing gelem ya. Sepangga nek ra gelem wedane kebo pikul.
Apa Cale kuwi? kono Apa sing mbok pikul kuwi? bocah. Oh, tak kira leh munduh kopi yo ngono to le karo kancane. Sing apik lho ya. Yo. Ya ora pareng nek jahat-jahat karo kancane ngono kuwi. Yo coba konone to le, engko seneni sing duwe lho. Nyes. Wis bayaran bareng to le kerja. Ya lek bayarane ya mulih ke surya. Ya dilumpukne ae lho le, lek nyambut gawe iki ditabung, dicelengi, aku tak ra njaluk. Aku tak golek dhewe. Karep leren. Ya, Cing. Ya wis lareno. Bulano kono. Kon arep leren kon tuh. Lah ora piye lho le wong waya yo ngrewangi make apa kok leren. Iki ber bisa resik dulu resik jadi apa iya sing kumengan barang usah nah usah nih itu lah nanti ngono wis digowo bocah-bocah mang gopeh iki kopi ora balik ya iya push. Boleh apa kowe? Lah. Kucingku ilang iki. Ki parane nyandi kok iso ilang ngono. Kucing sik piye wis jelane adoh iki. Weh, Sopo ae sing rene kok iso ilang? tak pakani kan. Sing rene sopo ae? Wis meh kabeh. Kecok. Jiteng. Karo wah. Oke, kepe. Kok celui naur ora? Ora enak sauran belas nih, Mang. Apa? Nyadi yo. Kuwi enek urip. Oh, digowo bocah-bocah kuwi. Wis sembo lek kuwi. Paling iya. Ki mulai yo kok tega, kucing sakmono gawa lho. Iki mergane iki blasteran anu macan total karo Layak. sopo eneng cek sitok nek butuh sisan wong ngono golek yo Yo. Udah lah. wis nyandi kono timbang kowe arep nyandi kowe iki Suwong mak iki mang cabang bayi dino suwo ya wis ayo lek ayo pengacara ta. golek Enggak dhisik lho menawa enek sing ngeruh ngono. ya medun Medun wis ora mungkin lho, sawah kejeger apa iso renang yo kucing. menawa jenenge kucing lho Sumpah. Tarane iki Pak. Wih, Bos. Ayo nih, Bos. Woi. Woi. Hei. Kini ki uang lo. Anak teman. Ngono lho, moses prenges kile moses sawar kencis lali balane. Ini ki nek misi aku. Apa neh kowe barang lakonmu ke misi. Kowe rasa kakek no. Yo, Kowe ro kucingku ora. pane piye? Sing alah sing dak anu Kene. Rene sik. ora ri. Tak omong iki nyapa lho. Cah neko kok arep pita itu. Dadi asane temon. Alah neko. Aku lho wong. Lagi aku Met ngono lho. piye? Kowe ero ora kucingku. Sing endi to? Kucingmu kaya pirang-pirang rumah aku. Oh, sitok ae. Oh iya, Ding. Kaya gemung lurani kucing ning pasar. Iki ngaduh men lho kaya Penak ning go kene lah. kene lho. Sing endi? Hah? Endi? Cici. Sik lagi netes. Rupane lorek ya. Iya. Yo. Ngadi, Pak. Aku nyala tau ya? rokene ning gone
ning gone Gone sawah. oh apa ya? Nek kepek bukti. Ini buktiku. Nyapa nih ngono? Son jolek. Babo. Tau roke ning kono aku. Waduh gak ro. Sik rembes-rembes ngono ta modele. Iya lagi tuh lagi netes. Jabang bayi. Lah iya. Tak ajak omong-omongan nyandi. Dolan ning omah dipakan ngono jere. Lah sik arep tak pakani to iki mang karepku. Lah kok wis ren. Lah wong wedek kapan lagi kok pakani li yo. Bong kolek Yo ra bos, kuwi mang wis tak gorengne gerih-gerih ngono lho. Dingo piye? Ya yo iki wis bah kucing jantan paling jantan betina ra ro aku. Iya. Golekne wis Iya lho. pedot. Iso malah gateng. Saya lah no. Sak mati kok kucing. Aku golekan itu. Oh, Lek manuk. Manuk nang di nganti Lah, gua gawan manuk kuwi. ngono lho, Adek. Itu manuk. Piye lho? Soalnya sing kae aku arani ngono. Aku balik na to. Ora yurono. Omahe lho kono. kepengin ngendi? Oh iya. Delok sik ae lho mek kepek ngomong nama enak ya. Lah kowe mung lewat yo. Bos. Suarane. Piye kok lek rene piye, Bu? Papu sia ya aku. Takoni. Nyapa? Wah, sia ya. Dadak. Golek kok apus wis tegeh. Iya lah ya. Mau. Ora kursi satu nyawa. Kita leren ngene. Ning kene pokoke. Lah yo, Boh. Jeneng kucing ilang. Sopo kok bocah wakeh man iki? Golek apa le? Mesti kepek nyanyi. Dadi kepek. Golek ana jane. Golek ana lho. Tapi lek anu ne. Yes. Tapi lek logat bicarane iki mbok dikepek. Sampeyan duwe mbok dhe masuk pangkling to. Lah kok ge macak Rupane parah piye? ya ngono. Ya jenenge wong iki macake salin-salin. Bajuke lek panggas sitoke waleh oleh. Kepek. Lah kan nyapa terus kene. Nyapa terus kene. Bode, Nyapa le? iki Lulusan ngendi sampean? Wah, aku lulusan anu Jawa Timur le. Heeh, Jawa Timur. Nyapa? Gumun ya pakai hak ngene. ora. Ya wes saudara gumun tak apa-apa lho. Kayak kowe mah golek ya apa Bode. ngene. Nyapa? Kucingku peren nih. Rupane piye? Cilik lah. Lorek. Terus Kita Rupane ajak dolanan piye? iki iki lho. Koyo coklat. enake kucing gedhi le ning kene sing cilik wis rene. Kuwe lho gawanen. Kuwe Ora gawanen. demen to sampe lek sing gedhi. Di kumenge lho gawanen. Golek ya apa kok tingak-tinguk lah kok apa ora kok pakani ngono kok lunga iki. Lah wong digolekne anu dipakani iki lek greh bosok. Lah kowe apa ro? Kowe apa ro? Aja fitnah lho. Lek makan kucing ki ya sing enak, ya padha karo pakane wonge. Lah, Sampeyan dosa kira. lek ngene iki kok pakani bareng bosok-bosok. Apa jenenge? Kucing masa silang lagi dikei pakan jerek tak Ora. goreng. Sesuk nek kene ya le tak omongi. Lek kowe niat mau ngingu kucing lho, niat lho ya. Diopeni sing apik ya kaya awake dhewe lek mangan lek ra enak ya mau. Kucing pun biarpun kewan lek ra enak ya mau aku ngojo kok kayak sing bosok-bosok mesakne lho. Apa meneh kucing? Iki kowe ceritamu kok ngendi? Kok Kok iso mengkae jemu kok gorene gereh. ora. Ya aja sok mitnah kancane ngono lho ora. Betul. Kuwi ya. Jerek muni kono mung goreng ngono lho. Dilek panas iki yupo le aku ya tak lungguh aku wesek aku. Masa aku lho kesel banget. Tas perang yo. Iya. Alah. Mantas dadi satpam iki kono le. Heeh, dadi iki yo harus berani bela kebenaran ngono uripe. Tapi kok lek ngingu kucing tenan le, tak omongi. Open ana sing tenan, malah ati lek kucing ning kok kayak barang bosok, ya. Lah. Lah piye to le? Iki urip nelongso meneh kae. Lah piye lo tak bagus? Wei, Wei, lek sing demen kucing. kucing lo tak golekne. Wei. Yes. Kucing ning pasar ketan gudi-gudikan kayak barang. Alah. Lah tak Aku ki delok-delok lho, Bu. Kok ora kaya kowe iki. lek ngingu kucing yo sing apik. Aku ora ngiku. Lek kok oh api.
Kok iso ilang kuwi terus piye ceritane ngono? Aku ki bar resek-resek ngarepanku ya. Ki kok culi. Ya tak culne tak kira ki dolan ning sisih apa ning sisih. Apa? Apa lali ra kok pakan gek minggat. Yo lali kira Alas kadung plera. Paling iya lho. Mbah teko. Rene tak kira saiki. Sokol. Teng kuwi ya ra ro ta teng. Roh hek. Kucing. Tak dido, roh sik kapan kae? Ya sing kuwi. Lah yo. Yo rewang ana golek lho dikok colek celangan. Lah aku mau ngopo lho rek arep golek. Kesel. Lah Cocok arep ketun. nyang kali kok. Cocok ketun le golekne. Tak kai segede piye? Dah. Cilik lho. Angel open-openane segede e. Lek kucing gedhe ki ndak demen aku. Oke pakanane ngono maksudmu. Ora. Lah piye? Aku pengen ku si cilik ya. Yo. Lah iki apa? Iya, Mbak. Dek. Saiki ngene lho ya lek bareng semi silang ki aja kok getuni. Golek neh. Ning nggonku enek kucing gedhe gelem piye tak kene. Aku Iya lho. Alah. Ora lho maksude ki wis dewasa cara wonge, kek kucing ku ya gedhe ngono maksude, ora kucing kemeng cilik. Kuwi lho. Golekku sing cilik biar ono ki gedhe dhewe. Sing rupane apa kok tak golekne. Wes. Sembarang arek rupane kuwi, Mbak. Golekno tok kancamu ki lek kowe duwe kucing cilik roh ning endi ngono ki jaluk nang sing duwe ngehno mesakne lho susahe kaya ngono. Perkara kucing. Karep Wangi lho. Apa ngetas ronakan ki? Ya cong ngono lek sing dibutuhne kucing ya kucing lho teng kowe ki yo aneh to. Unik. Kowe roh apa ora lek kowe roh kucing cilik kuwi jaken jalukne mesakne lek ndebolo susah ngono lho. Lah geruk gedhe kapan kae? Berbuat baik karo kanca ki kowe yo oleh baik lho. Anggur ngukire lho. Lah iya. Iya aja gelem. Moh aku lek mikire aja. Aja nganggep jiteng iki yo ngono Patute kowe kuwi kudu yo. dicokot ta. Iki ngono ya kucing wis sing apik, ya. Ora kena dijogo. Lah asu kan ngono lah. Wes ngene. Iya, kok. Aku wis mumet ngrungokne Piye? kabeh. Putusanmu piye? Wes tak golekne ae. Melu ora? Golek Golek liyane. dhewe ya. Wis nggih. Heeh. melu. Tak dongane oleh ya. Woi, Ah. Jarang Aja melu. susah nih. Woi. Susah. Ya, wis. Saya tahu aja mandek bos, mandek. Oh, kelingan no. Bisa omong kok aku yang golek kucing lho. Kelingan aku mau. Sepurane yo. Aku ora iso melu goleki kemengmu. Kuwi iki piye to? Piye lho? Iso menungso bakare ora amban iki utekmu iki piye lho? Benapa lek. Piye ngapo? Dikongkon. Apa? Yang mak aku dik ini lek kekek kelingan saiki poti Apa? Kok kenapa? anu babat kopi apa ngerah kopi ngono lho. Mesti aku dhisik lah ya. Yo. Iku tak nyusul lek kok. Yo. Dene dhewe. Yo ning mak ae. Halo, kopi ya to? Sik. Kucing ora temu-temu. Nanti kucing-kucing apa? Benci barang kucing yo. Kuwi ram metu. Guna ae lah. Wush. Wush. Mati ya yang beli ram. Iya, nilai no. Balik ae lek no. Biar nyapo kucing goleki rene. Gak ngene. Nyapo iki ya? Kita rono lho. Wush.